Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. Dik. Lah iya ta, tapi Keterucut, niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. Aku iso ra penak ae ngono kuwi. iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe pengestoni Om. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng santai. Wong suntik. Terno santai ya Mas. Ayo, kuwi iki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, akhire gak bawa ngono kowe do meneng.